adikku lanang. Kowe ngandhake yen kowe dadi bentek-bentekke Kulawan Pandhawa sing gathuk-gathukke Bendawan Kurawa ora nganti bisa kuwi, ora nganti bisa rukun. Kuwi ratu iring cemani. Bendawan Kurawa. Dawuh apa? Yen kowe durung krungu tak kandhani. Yen kowe durung ngerti tak wani ngerti. Yen ora ratu iring cemani mau ora liwat kejaba mengabdi kula nang. Nalendra Indrawati Prabu Kresna. Lah kok kowe dadi mbok sebut yen to Yai Kresna kuwi wong kang bentek-bentek ke Bendawan Kurawa. Mbok anggap Semar Badrana Radanto derajate kaceplik. Mbok katut-katutke dosane. Mbok luput-luputake dosane gawe sarana ora rupane Bendawan Kurawa. Dasarmu saka ngendi? Aku tak takon. Dasarmu saka ngendi? Iya, ya mriko kedah katali iki lho ya, kedah katali iki sebab sakmengke kathah para titah ingkang sami nyandang wujude Brahmana. Nanging satosipun nang bedhe badhe iki bicara kapak adu kono adu kene. Mila babagan Dewata kok sampun paduka tampi. Nanging minangka sumitranipun nyanyi punika monggo nanging menawi kurungake perang Brata Jaya binangun kawontenanipun Dewataka nanging menika kula ibaratipun cecak kuntal cagak cebol kayuh rembulan uta ngitung litang tangi kelakon Jopak wurunge Koko Prabu wonten dawuh menapa boten langkung prayogi jenengan Koko Prabu sarembag kaliyan Bawa Panembahan Dewataka pradipun keparengaken mriko langkung prayogi Yai Prabu. Bawa Panembahan. Ana dawuh apa nggih anak Prabu? Bingung rasih malah kula. Mila kula aturi paring dawuh piyambak kaliyan Nata Mandura ora Baladewa. Babagan anggen paduka gadhahi kegayuhan ngurungake perang ageng Bratayuda Jaya binangun Bawa Panembahan Dewataka. Yo, kok keparengake nggih? Sambut kula taun sempur bulan Masesa Bawa Panembahan. Hajrengkang Puspitara God
ngidam sekaring bawro langgeng. Anak Prabu Baladewa, Raharja sarahmu. Ana ini Gareng Ngastina anak Prabu Baladewa. Yo, Wulandara. Selamat tekaku ana negara Ngastina, ngiring sampe kala. Panembahan Dewantaka. Apa iki kaya ngono kuwi cacane Mandura? Ing atase panjenengan kuwi tak sebut anak Prabu tegese yen to babagan umur wis sepuh aku timbangane sampean. Mangko banges kudu nglakon. Taruna kudu ngerti nganggo lawan kadang warda. Teko sira anak Prabu ndak timbali nganggo basa muko ora basa karo aku. Apa ya cacakan negara Mandura iki kaya ngono kuwi sinuwun. Kosek mangko dhisik. Kowe aja gampang luputake karo Baladewa. Panembahan Dewantaka. Ana dawuh apa? Rumah saya aku tepung karo kowe lagi pisan iki lho, lagi pisan iki. Kowe ora aku ora kowe. Tepung ngene Gareng Ngastina. Iya, pancen bener mengkono. Lah, yen tata cara negara Mandura dan kepengin dibasani basa lono. Yen kepengin ditata kramani, tata kraman lono. Yen kepengin ana wong unggah karo kowe, kowe yo unggah karo aku. Kowe tepung karo lagi sepisan ora basa karo aku. Dan lu anak Prabu Baladewa. Moko aku durung tau suwita karo kowe. Aku durung tau mancing dadi muridmu. Kowe nyebut aku anak Prabu, tur kowe ora basa karo aku. Yen kowe ora basa karo Baladewa, gunane apa aku basani karo kowe? Ya wis ora usah diterusake. Sampeyan ora basa, ora apa-apa sinuwun. Apa kersakmu dene kowe nyuwun keterangan ingkang gumantung babagan kulku bakal ngurungake perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Panembahan. Ana dawuh apa yen anak Prabu? Tinggal aku matur marang karsane Prabu Duryudana. Yen Bratayuda Jaya Pinangun dudu manusa sing duwe gawe. Nanging kuwi jagat tegese pancen tegese dewa sing duwe gawe ku ora Pandhawa durung dilahirke ora njana rupa. Bratayuda wis dicadhang dening para dewa. Ditulis dening para Jawata tegese pancen kuwi pasti sing ora bisa disilaki. Kodrat sing ora bisa diterjang kudu kelakon. Lah saya tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarmu apa he? Kok kowe arep ngrungake perang Bratayuda Jaya Pinangun? Upama kowe iki bisa ngrungake perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun tegese kowe miladati kodrating dewa. Yen nganti para Jawata kuwi dumba marang Pandhawa Kurawa sing napa bebenduk ora mung Kurawa Pandhawa ning kabeh. Kawula Ngastina lan Marta bakal ngrasake bebendur ning dawa rasane kowe iki pandhetan ngrusak aja-aja. Dosa apa ya kanca? Duwe kebetulan pribadi nanging kowe nyingsarake wong pirang-pirang. Oh sik sinuwun, aja paring dawuh ngono. Apa aku kurungake perang mau? Kowe anggap kleru. Apa aku kurungake perang Bratayuda mau mbok anggap kumpul, mbok anggap salah. Yen saka masaku iki bener. Mergo perang kuwi mengis, perang kuwi kejut. Sing menang mesti nandhang wirang, sing kalah mesti dadi rempah. Upama menang, tan ngurunga mesti ana cacate. Kuwi ya wong perang. Yo pancen bener mengkono. Monggo perang Bratayuda kuwi perkara Pandhawa lan Kurawa. Monggo kuwi bakal akeh prajurit, akeh kawula ingkang ora ngerti kentanggi mulih lelakon. Aja pleret kahanan bakal kesambok ing ngaraban. Dadi pomanku kurang akeh perang gedhe mau, aku bakal tuwibani korban pirang-pirang oleh perang Bratayuda Jaya Pinangun. Coba apa kaya ngono kuwi luput, apa kaya
sinuwun yen bab kalian ora luput kabeh mau kari petonganipun itu saka ngendi saiki aku tak takon karo kowe Kaki Wangsulana ujare para sepuh ujare para kaki-kaki nyebutake Bratayuda kuwi perang suci ora perang ampiak awur-awuran ora perang sak karepe dhewe nanging perang nganggo tatanan kuwi Bratayuda ora ing kono katondo bakal waringkunake sapa sing nandha bakal undur sapa sing utang bakal yaur sing nandur Allah bakal sirna sing nandur becik bakal nundhuh woh-wohane kuwi saka tembunge Kyai Sepuh lah nek nganti Bratayuda iki kok ora kelakon tegese sampean rukunake pendolan kula ning sampean bakal nandurake kala murka iki bakal rembaka kumpul suket nang jagat iki mangkono sinuwun yo mula perkara perang siji iki nuwun sewu dan perkara kowe arep rukunake pendolan Kurawa monggo aku matuk aku gathuk nanging yen to kowe arep rukunake perang Bratayuda Jaya Pinangun Kyai Prabu wonten dawuh pun pangapunten kula boten matuk kula boten gathuk kula boten cocok lan kula boten ajeng melu perkawis menika anak Prabu wonten dawuh ora parapatan pira bogan iki ora sah dadake gawa marang panyandikane nata Mandura nanging miturute sapa si condong kowe akeh lawan panuku ya kowe ingkang kudu nglakon bakaten panembahan ya nggih anak Prabu pambanturna wonten dawuh panembahan aku tak takon karo kowe Kaki Wangsulana aku ki apik apa ora karo kula sae mereka Pak ateges panjenengan sampun saged ngrukunaken tah begawane kasing satu warga. Ingkang kathah sami batakon boten ati rukun nanging krana paduka panembahan kok dintersakake pendolan kula menika saged rukun. Menika mujudaken satunggiling bab ingkang estunipun. Menika kaya ora nanging nyatanipun saged kelampahan. Dadi kowe cocok. Nggih panembahan kula matuk kula cocok. Badhe mak pinten-pinten korban ingkang gemah negari Ngastina nyuwun negeri Ngamarta. Ya, yen ngono kowe tak anggap sarujuk karo panemuku. Ora Kudara. Ora dawuhmu apa? Kowe matuk ora yen to bapak ngurangake Bratayuda. Sing tak ajak rino pantarane kuni para kang gumana musik ana atiku aja nganti aku adu arep serta nyurupi muncrating getih saka dulur-dulur Kurawa kula gandeng wis ana manungsa utawa panembahan pandhita ingkang bakal nulungake Bratayuda aku condong aku matuk aku gathuk karo panemumu wis ana wong loro Duryudana sing matuk karo panemune Dewantaka. Saiki aku tak takon Janaka piye? Boten kemarep rebah-rebah pisan. Kula tantu nderek ngarsanipun Bapak Panembahan Dewantaka. Syukur-syukur yen Duryudana nggih ya wis cocok to. Kula sampun matur, kula sampun cocok. Sing muni wonten dawuh panembahan. Kok ya cocok? Inggih, lahir batos kula cocok. Ginanipun menapa gesang kanjene regejagan malah samangke kula bingah membong. Nyumurupi Pandhawa kalian kula sampun manunggal wonten negari Ngastina. Nah, kanthi mangkono priyayi sepuh sing padha mapan ana ing Datulaya. Rajut para punggawa para her-her para luhur ingkang padha
lenggah wonten garing Ngastina iki dina sakmengko wis sondhong wis matur karo pamune Dewantaka ya Dewa Bunda. Mula kae saka kuwi sinuwun Mandura sing gedhe pangapuramu yen to panjenengane kepeksa pangandikamu ora diagem ana ing jroning parapatan mondene ingkang bakal kalaksanan ya kuwi pamune Dewa Bunda. Yo sakarepku saiki sakarepku nggonku paling dawuh panemban najan kabeh mau para priyagung sing padha lenggah ana ing negeri Ngastina padha sanjok karo panumu nanging aja meksa panumune Baladewa. Aku ki wong gedhe kok aja meksa. Aku duwe panumu yen panumu kok apa kan mbok jaga mau sanyata bakal miradati kudrating jagat lan ora bakal kelakon sabab kuwi mung jejering titah. Yo wis saya karep mulai paling pengen diko sing baku kuwi sesuk kang nyatane kepriye lan dumadine kepiye ngono bakal kurang ngeke prank brata yuda sebab ngene ya Baladewa kowe tak kandhani nyatane pendolan Kurawa tak rupungake gampang ketitik Werkudara Janaka tak aturi rawuh ana ing negara Ngastina ya wis padha rawuh lan wis nyawiji marang Duryudana sak Kurawane bareng tak petung jebul tinemune antaraning pendolan Kurawa ora rasa mungsuhan nanging pancen ana manungsa sing bentik-bentikke pendolan Kurawa ana manungsa sing ganthuk-ganthukke pendolan Kurawa dene manungsa kuwi kudu sirna saka lumeng bumi kuruping langit utawa wis kelakon sirna saka ing jana luka iki tak kira pendolan Kurawa bakal rukun. Sik aku tak takon karo kowe terus manusa sing ganthuk-ganthukke pendolan Kurawa manusa sing bentek-bentekke pendolan Kurawa mau sapa yen pancen manusa mau sing urip ana ing jagat dan perlu aja sampeyan panembahan sing jangkah manungsa kuwi mau nanging Baladewa diutus sagu-sagu jejoing maring manungsa mau sinuwun apa pancen mengkono ngendikamu ayo batin yen lahir batin kowe tak kandhani ning aja kaget manungsa sing bentik-bentik marang pendolan Kurawa ya kuwi loro siji Ratu Hyang Cemani loro Ratu Ndarawati loro pamunging Pandhawa ingkang jenenge Sumarbadrana ya sinuwun dan kowe durung rungu tak kandhani yen kowe durung ngerti tak wani ngerti
Yen ora duwe cemani mau ora liwat kejaba mengabdi kula nang. Nalendra Indrawati Prabu Kresna, lah kok kowe dadi wong sebut yen to Yai Kresna kuwi wong kang betik-betik kebenaran Kurawa. Mbok anggap Semar Badrana ora diantuk derajate kaceplik. Mbok katut-katutke dosane. Mbok luput-luputake dosane gawe sarana ora rupane kebenaran Kurawa. Dasarmu saka ngendi? Aku tak takon. Dasarmu saka ngendi? Iya sinuwun. Sabar sinuwun. Nyatane kabeh mau pancen wis tak teliti. Kanthi hormati. Pancen wis tak petok aja nganti buntung tembe kurine. Ratu Ndorowati kelawan Semar Badrana ya kuwi pancen wong kang wis bedhek-bedhekke. Pendolan Kurawa kula kang sapa kuwi sinuwun aku depanmu yen to Ratu Ndorowati sing masa kumeh bumi krepek langit. Semar uga sirna saka kumeh bumi krepek langit kang mengkono dadi sarana rukuning pendolan Kurawa. Yo dadian pancen arep mati ning Kyai Prabu Ndorowati. Yen kudu niku pancen kudu tak lakoni. Kejaba Ratu Ndorowati ingkang bakal mbok sirake Semar Badrana ya. Yo pancen mengkono. Yo tak tampa manemu. Tak tampa. Nek metu dina iki bakal tak teter kabidayane kawan-kawan toko. Arep tak todi. Kabidayane kawan-kawan toko. Yen pancen kowe pandhita ingkang pinter, pandhita ingkang sakti, kira-kira kowe sawara mateni Prabu Ndorowati. Lan sadurunge aku kowe tekan negari Ngasti, tekan negari Ndorowati, aku tak dalem pamit perkara iki tak kandhakan di kularan. sajaripun Morino. Wes ora apa-apa nggih. Ora usah dadak kuwatir kabeh. Aja wedi karo mesune Ratu Mandura. Lole. Panjenengan kok ora teka sik to Manuban. Paring pangandika mongko kakange tasih wonten mriki. Panjenengan kok ngrasani matine adine. Yo ora seneng kok kangge to Sinuwun Prabu Baladewa temuni dikoyah sinibi. Mongko panjenengane duka kaliyan tiyang nika ngincim lho Manuban. Ngatos ngincim. Ora usah wedi Manuban Durna. Aku ora bakal gigrek mungsuh Ratu Mandura. Yen perlu mengko Ratu Mandura ndak rangket, ndak bondol tangane, ndak kricok sikile. Wondene ingkang ndak rawuhi ngrangket Ratu Mandura ya kejaba Werkudara apa dene Janaka.
Duratana. Nggih. Kowe saiki ora yen to kowe ngeraket kadang werda. Nuwun inggih. Yen Paduka Panembahan sing paring dawuh aku ora bakal silak. Janaka Sego. Nuwun inggih. Menawi Paduka Panembahan ingkang paring dawuh mboten badhe silak. Bener pun Kutara Janaka. Wong rukun kuwi sejatine ana pitukane. Wong kepengin manunggal kuwi kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang, sapa sing menteng-menteng kaya Gandewa. Nutupi maneh karukunane Kundala Kurawa. Kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa. Sapa wae sing kira-kira kepengin nutupi karukunane Kundala Kurawa? Kudu mbok sirnake, kuwi ra dadi menmu to, Nggih. Bawareng Bandurna. Iya, pancen kowe sing tak impi saben bengi. Supaya bisa rukun karo Pandhawa. Bedah ibu kaya ngopo senenge wong tuaku Bawa Pandhawa ingkang mapan ana ing kasuwargan. Iya. Inggih Bawa Panembahan kula inggih tansah mastuti sabda Tama Paduka Panembahan. Ingkang salajengipun kados puni Panembahan. Ngene yo anak Prabu Duratana. Sejatine kabeh mau ngono bakal karo kuning Kundala Kurawa bakal bisa kaleksanan. Nanging ingkang nampa gayuhan sejatine mesti ana kang dadi pangorbanan ya tumbal kanggo ganti dumadine perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ora sah dadak kangelan wong kang dadi tutumane karukunane Kundala Kurawa. Yaiku Ratu Darawati lan Semar Badranaya. Lajeng kula kedah kados pundi. Kowe dawuh marang para Sata Kurawa kabeh kinen budal nyangkaraken kadempel perlune supaya bisa mbayani Semar Badranaya marang negara Ngastina. Marang babagan pangemuking Baladewa lan Prabu Kresna pun bapa kang ngrampungi dhewe. Bekaten Panembahan. Ya Ger, anak Prabu Paman Patih Harya Sungguh. Mangan timbalan. Budalono para Sata Kurawa dhateng Karang Kadempel Pinen Boyo Kilurah Semar Badranaya dhateng negari Ngastina. Lan sadurunge lan sawise bubarna pasuwakan iki. Kula nuwun inggih. Sandika sinuwun. Wis paripurna gantining pananggelian saweg-saweg kondur kedaton anjuk saking dampar kencana pinalipit dampar gading nderekaken sanjane para emban ceti tanggung ketanggung Joko kaloro-loro ingkang sami ngampil upacara nata kawisingal saking kakebian tindaknya sang nata kadya bayang binayan bayang kare candrane